Ngono iki nyapa to wong-wong iki jane? Ngefan, Gus. Apa sing di-fan? Wah. Pados barokah, Gus. Pados barokah. Lah garwane jenengan sedo taun pinten? Dibetot janda pirang, Gus? Wah. Bahaya. Hatinya terluka, Bung. Ini solusi terbaiknya, harus mangan sego babat gembres ini. Biar bisa move on. Iki mang jenengan tak kira gendera. Aku pengen ngerek. Merah putih. Salam perkenalan dari mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma'i kula Jumaiyah, asal dari Pajaran, Kecamatan Poncokusumo. Panggilannya Bu Iyah apa Bu Juma? Bujung. Oh Bujum. Bujum, Dalem. Poncokusumo kesini 10 menit ada? Wow, 1 jam. 1 jam. Apa ora numpak RX King? Wow. Kok suwimen? 2 jam. Gus, 2 jam. Malah mosok suwimen to Bujum? Jauh. Numpak apa lho niku? Nah, sepeda motornya pun mogok-mogok, nggih lami. Wah, ya mesti 2 jam. Mogok ping 5 to. Nggih. Lah jenengan kaya sinten Bujum? Kula wau saking kerja langsung ke mriki. Kerjanya apa? PRT. PRT iki? Pekerja rumah tangga. Oh, di rumah orang. Nggih. Lah Bujum, suami kerjanya apa? Janda, Gus. Wah, janda. Ngaplingi ke jam piro? Kala wingi maghrib. Oh, janda tidak bisa disepelekan. Ada pengajian Gus Idam, H-1 sudah ngapling. Karena di rumah tidak ada burung yang dimainkan. Aduh Bujum, nopo to kok ngapling sedina H-1 iki nopo? Ngefan, Gus. Maksudnya kok ora ngapling sore mang apa awan ngono lho. Nggih wonten wingking malian. Mosok mambeng iki wis akeh. Pertama kula. Kula pertama kalau wingi. Setelah itu malamnya banyak lagi. Nggih. Oh. Ngono iki nyapa to wong-wong iki jane? Ngefan, Gus. Apa sing di-fan? Wah. Pados barokah, Gus. Pados barokah. Lah garwane jenengan sedo taun pinten? Dibetot janda pirang, Gus? Wah. Bahaya. Hatinya terluka, Bung. Ini solusi terbaiknya, harus mangan sego babat gembres ini. Biar bisa move on. Bahaya Bujum. Pun dangu niku. 9 tahun, Gus. Larin anu yuga kula tasih umur 4 tahun dulu sama ditinggal. Ya Allah. Saniki SMP kelas tunggal. Terus jangan mboten simah malih. Boten pun. Lah nyapa? Pun Trauma. Trauma nggih. Poh iki lho. Kaya ngene lho, wong wedok iki. Mulane wong lanang iki berusahalah tidak menyakiti. Kalau sampai wanita trauma berbahaya. Trauma ya Allah. Kalih niki sing sekolah, sing setunggal kelas. Loh, melok jenengan kabeh anak-anak. Nggih. Wong bapak itu mau janda pirang kok. Pirang. Rambutnya gramasonan. Nggih. Walah, rambutnya gramasonan. Apa itu gramason? Obat suket gale. Iki jenenge gramason. Ya Allah, berarti harus diinfo. Untuk para wanita solehah, jangan merebut suami orang. Bahaya. Neh, keplok-keplok neh ngono ae. Budrek aku jenengan jamaah SD. Jenengan melok ngaji kula ket ning dia lho, Bujum. Pertama ten Rampal. Oh, Arema. Nggih. Terus ten Blitar Haul. di rumah saya Nggih, markas. montoran dhewe Anu, rombongan, Gus. urunan. Nggih. Naik apa? Kol apa? HS apa? Bisa naik apa itu? Bes. Bis. Oh. Ya Allah, mugi-mugi terus kiat. Berarti PRT tok ya. Nggih. Tapi anak-anak kan wis mentas kan, sekolahnya selesai. Sekolah,
sekolah kalih. Setunggal kelas SMK kelas kalih, setunggal kelas 1 SMP. Bojone wis ora tau ngirimi dhuwit. Boten. Oh ya wis sing sabar bojo. Iya. Lah piye nek? Mau gimana lagi? Gue juga bingung jadi laki-laki. Budrek aku siraku ngeluh. Ngeluh bojo. Ngeten iki tapi jenengan wis seneng. Nggih, Iso ngaji ngene seneng. nggih, alhamdulillah seneng. Ya Allah, mugi-mugi pikantuk barokah. Amin. Saking majelis punika mboten saking kula. Niki bojo putrane jenengan kalih to. Nggih. Niki jenengan tak kei 3 amplop saking warung bebek gombres. Dadi engko jenengan sitok, anake jenengan loro to. Nggih. Sitok-sitok. Kalih ngrawat ibu kula. Lo Sepah lho, Gus. ya weh. Lo kurang syukur lo. Ya. Wis kalih Pak Irawan diparingi sekawan amplop. Gitu, matur suwun sik ning Pak Irawan kalih Bu Ani. Matur sembah nuwun Bapak Haji Irawan. Mugi rezekine tambah lancar. Warung bebek gombres. Warung babat Bebek. warung bebek gombres. Semoga Semoga tambah laris. Joji. Jos. Ngono tok. Nggih, Pun. Nah, terus niki tak tambahi saking Abah Darmaji tak tambahi 1 juta. Abah Darmaji BP Audio, doakan untuk Abah Darmaji. Mugi-mugi Abah Darmaji tambah horeg. Tambah horeg. Wah biasanya ya lihat horegnya Abah. Insyaallah. Wah hobi horeg jenengan. Son. Nggih. Nggih. Penting sabar Bu Bujum. Kula nek kata lepate nek guyonan kula salah ngapunten nggih. Sami-sami, Bos. Jenesu. Boten. Mantun iki wangsul kali sinten jenengan? Niki kathah rencange niki wau nyusul. Kula ndisi kula jam gangsal pun enten mriki. Lambine anyar to niki jenengan. Lho mboten pun dangu. Kok merah putih kuwi? Agustus, Gus. Agustus. Nggih dinggih terus sak wulan niku mengke klambine. Nggih. Ampun, matur sembah nuwun. Dungane damel beliau-beliau mek namung niku. Enggak mau disampaikan lagi. Wis oleh dhuwit lali. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wanita yang hatinya sakit. Bahaya. Jocis. Dine, jajal. Kono sisih kene sik gentenan sisih kene.